Yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk. Ki arep melu ngirim jajan. Pucuk isi ning kono, sing kene wis bar kabeh, sing sak nggon sing iciran sik dhewe kalau guys sing Tegal. Nah, ini menak. Itu konon keri dhewe he. Iya. Ora to. Dhewe sing nggon nomor piro sing Papat, papat. Kalau guys kepapat. Lewat buk. Bocil stoi. Ayo kita budal. Guys, gak perlu gue celi, guys. Lipote ning dodo. Langsung di cas holder. Oke. Gas. Menyala. Menyala peti ya. Gak perlu gue celi, guys. Karet iki maksimal. Mentul-mentul kayak. Yuk. Iki bukan kok gede paman nih. Wah, malah mentul-mentul. Ujang karuan. Ayo. Banyak deh. Alah. Bisa lampung. Deyek. Nah, teman-teman guys, ya ampun. Deyek. Jajal sik rutan nek kok. Oh, mahal banget kono ya. Ketone yang Kalau belum. comlo gak usah dipedot-pedot. Jajal comlo sepeda panas. Keto yo. Jalannya alus kita ya aman kita. Tapi kamera itu. Kamera utama. Tapi kan semut. Masa? Masa? Korandu. Oh, di set. Oh. Gue cari. Ayo. Aduh, guys. Konek. Mumet. Megosnya guys. Nah. Masuk. Bayar cukup kok. Mulai kok. Transparan. Gue coba nih kurang. Yuk. Goyang nyala. Go. Ini paling jalan tol paling. Akhir-akhir hujan. Mas, kakek yuk mas. Jangan salahkan iki. Kona Jess, mumet malah.
pira nih? Tidak. Oke guys, ini kita lewat sini. Oke guys, ki wayahe wis kok kene. Lho guys pucukan. Wis garing-garing. Lho. Jagungi. Nyala. Parkir ning kene. Walah kayak malah karo nepeki guys. Saking ketele. Lugut anu apa ki? Lugut tok. Sokot sing gede-gede ya? Ya yo. Walah ka. Salinge sing ijo-ijo kene wong desan kae. Ngedhe kuning-kuning ki. Garing-garing. Apa? Lah ya, lah iki dadak resi barang. Sekutoe Budi ya. Iya ngene iki, Dik. Apa jenenge? Sekutoe gede-gede. Enak apa jenenge? Lugute. Wong anu wit kuwi rayung. Ha ya. Lugute paling terekit dhewe. Garing-garing gini. Ya ya. Wis masuk 4.000 iki ya. 4.000? Wis masuk iki. Iki? Garing lho iki. Beh. Lah ya. Mudah aja to. Karena kan mumpun harga Ini mulai muda guys. Bismillah, muga-muga regane muda terus. Aja mudun cer ngono. Munggah stuck ngono kuwi. Iki bakal lek perang harga ya sangi. Hah? Bakal lek perang harga sangi. iya, kira tok anu apa sih? Iki biasa, Bro. Berperon wis, Dok. 4.000. Mulai 3.800 petang. Garing lho kok ngene lho. Lah ya. Wis rot-rotan. Oh iya tuh, tak muter kok ngene lho, kemelinting lho. Iki guys 4.000. Ini perkiraan sampe 4.000. Perkiraan sampe 4.000. Iya. Wah. Wis rotor Mas, ngantuk ngisor garing. Lah ya. Oke nih. Bombeno dino 3 dino sama. Kur kena dibakar sik malah rosok. Ngisore ya ben resik ya. Heeh. Iya. Bakar. Ora ada rosok kelihatan lho. Lah ya. Kelihatan. Wis sing kelewatan. Wis sing lewat guys. Kayak kopine ada kopi jajan. Mang rokok njero. Lah ya. Ya. Ya resik-resik ngisor iki soalnya akhirnya rene tok orang resik iki. Wonge ning ngene sareane apa bapake apa ibuke lho. Nyekar.
Nah ya. Iya. Engko debu nek rosek ngono. Wis kuning-kuning kabeh lho, guys, iki. Walah. Berarti cepet iki ya. Iki apa? Iki sakti. Kayak sableng iki, sableng sakti. Iki padha sableng, guys. Iki NK sakti cuman apa kodene yo kode NK 212 terus gurine di KS ngono. Oke. Enggak duduhi mubeng. Karo mucuki, jenenge mucuki, guys. Nyepetne garing, soalnya kan dhuwure wis gak iso nampa apa jenenge makan neh atau fokusnya dadi kok ngisor tok. Nek udan ngono kae dadi fokusnya mangan kok ngisor. Nah sing kene iki ngono, rada resik cuma sing ngisor kono kuwi lho. Ket kae ya Pak ya. Sing ngono ket pisanan yang ngono kuwi. Emang akeh yo. Hah? Akeh apa nih Pak? Sukete. Kok rayung ku lho, kudu kan dudu. Ini kuwi tok. Ketel ya kono kuwi tok. Sing kene-kene iki trimo apa kuwi? Kuwi. Ini. Boleh nek regane mudah menyala yo petani rada sumringah iki. Sakti iki hitungane ojo Cepet. Iya, cepat. Wis kono lagi lho, perkasa ki malah lah. Ijo-ijo sing kenekan wis do mlethek, wis do garing-garing ngono. Sing sakti. Heeh. Lah yo. Tur yo penak cara nyemprote yo rada ngirit. Opo kok disemprot kuning neh aku rek. Konve mau nih. Iya konve rek. Wong sakti guys. Ajaran kuningan terus jane ra apa-apa. Ya ya. Guys. Nyepat garing. Mau apa ya? Cowopet yo. Dengan iki tak marangan tenan iki dengan lho. Lho. Ini kita wate masih bentuk teh. Iya kae. Dongeng iki kabeh, guys. Kalau yo pengen ambek kuwi sebab sambi-sambi. Kalenan yo. Iya kene iki lho. Dipen kula kuno kuwi ketelik. Ket kewak ka lho. Pas resik kae. Langsang-langsang. Sekowak. Ini terong ini capek enggak ombu. Cepat aja yo. Karo resik. Kira ayam di nang telowek kita gernyam peluang. Iya. Itu jauh-jauh. Yang sampean panen kapan berarti, Pak? Aku mana sing sithik sik kuwi. Ada sing anu kuwi cek. 4.000 bos. 4.000. Iya Nur. 38 kuwi bakul isek budak-budakan lho, bakul orang medun kabeh lho. Lah ya. Angger perong ini ki Des, wani. Jare Mbak Nur 4.000. Heeh. Iya, makane 4.000 kan ora koyo ngene sampean kan. Diari ki cara mah. Iya. 4.000 wong isek. Seguaring lho. Sing ora sower sing ini ki tak mengenyah iki malah nemen. Nemen. Lah akeh wani lho. Lho. Menyala apa ora? Bola ketane iki muga-muga menyala tenan iki. Iki wis kene. Nah, ciran iki Kabeh. Ayo. Wong ku sing tunggale iki perkasa wis wani njupuk kok wis garing yo sak meter njak. Wis sembarang iki. Heeh. Terus sing kae yo. Aku kene Dino kae yo. Heeh. Wong saiki ki pelajiku iso minggu iki lho gitu. Bar sesuk. Heeh. Iki jemah sok setu. Beli pentung kuwi yo, pentung rono. iki jalan iki. Ora di dalan rono pas yo. Kejane karo sing pertama jeneng kayak dalan jeneng. Ana lho ndek dilah. Lah ya. Boleh dikatakan Iya. Langsung rono. Pari kok gak jelut. Pokoke karo Ayo. Kayak dalan dhewe. kok pari juga to. kalau bikin ganjangan apa-apa. Saya itu mau Apa yang ini ini kata tiga apa-apa. Iya. Liane ijo-ijo, ngene dhewe wis kuning. Ini ada yang ngabuk ke pindu ngono kono aja lagi cilik-cilik kok, guys.
sinding-sindinge dhewe. Pemane sing ngene iki. Ya Meledak-meledak. Hah? Nah iya. Lah kok jajal masih tak lorong ini ki nurune iki wani pira wis jagung ini ki ngono. Iya, Enak kok. iso Ngono ki ini. Roh glondongane no. Seneng kan. Apa wis ini. Kok ora garing. Kalau lagi Jagung cara menawa wis umur ini lu minyaknya wis. Wis ki enak. umur. Tapi yang punya ajain buka butek. Iya, ndek ki wis wae. Menang ini ki. Iya tuwek, maksudnya tuwek tenan gaya tenan. Iso dipunjulan 15 dino tak yo 38. Ya tem. 38. Sing kene ya? Urung enek. Bungan ya. Ugung enek. 38 kurang. Mbok piro ya? Ini Ki tanggal 6 ya Kak. ya rebu ya. Heeh, tanggal 6 ya. 6 pitu. Kiri iki aku mbok pas kok apa iki. Nggon dhewe. Iya, Terus lek kan petang ora kena karo tak kecil ya. Bawa dikecik tangan gua lagi lemah watos. Itu malah nemen ngono kuwi. Pun kuwi trimo tak anu sasik ngono tok lek gak kena gecek ki. Ngorong tangan. Anu terus tangan yo kuwi tok sae tirik kene iki iso gecek kabeh. Iya kira tuh. Ono empuk je. Kemarin sik kuwi kan walalah. Watu kerapak. Cek ora kena. Untuk udan ya, ya apik tekulane. Iya. Betis ngono. Apik iki prainan tebu. Prai jembah. Nek gak esper gitu ya. Itu kok kene kono kok kono. Nih. Ini hah? Urung. wong ajaran sing adol-adol kuwi lho sing termasuk mburi iki 38, 37,50. Wah, Umur kan 4.000 dulu iki. Kanjone patek masuk langsung dhisik. dhisik. Tapi dipeki wong-wong iki yo ala Terus 38. Ini guys. Walah menyala. Ya ya rene lho. Ben semangat langsung dipanen. Orang kan bajune wis batu tok. Rene lo mlaku-mlaku. Kalau dulu ini semangat langsung mari. Pemain tergo 4.000. Kok gampang dino dibong gak yo resik malah menak. Ayo. Ayo. Doncake garing-garing lho. Lho ki mekrok-mekrok. Bakul kayak penuh. Kalau jagung sumur kabeh. Ayo. Dimana wis 38 punjul muni 38 punjul ki wis Wani kan. wis muni tremono iki. Ya tidak mupeng guys. Mereka ini kabeh guys. Setuwek duit.
Duh, mukrok sana. Besar segini kabeh rata guys. Kamu regane sesuai guys. Garing-garing cuman berarti genjah guys, cepet iki sing NK sing sakti iki. Sampeyan Mbak Kewan jerine arepe rene guys. Ben iso dadi apa jenenge? Ben kok rene nginap. Guys. Ben kono rata-rata wis jagung sepi guys. Udah kayak ngeresi barang dari sesuai. Misalnya yang kini ketal lagi contohnya dari ini. Ini guys, tak padu. Zaman yang bayar anak sing ketul guys, kuat dulu. Ini pasang gitu. Kuat guys, mungkin regane memang bener-bener munggah. Petani iki yo persennya mau guys, ora nangis saya. Atau petani nangis terus kena luwe guys. Mergo yo regane ra gadek gitu kan. Lho godi. Mbaknya memokan dia sarean yo greges ngewangi. Yo panjang rampung terus. Sila ponco yo mutu ini. Aduh mutu ini. Udang.
Keben urip pelor dilawat iki. Delok kancane iki. Iki biasa yo pegane ngono kuwi, kadang Walah, guys. Mas Ajis gobios. Misal ono apa sih wae iki. Ki lho, delok kok ngene berkeringat bercucuran iki. Ayo. Harga 4.000 jadi. Amin, muga-muga tenan. Apik jagung. Hitungannya berapa? Salah 38 rungane. Sing ndi? Iya. Gundulmu kuwi, Bunjul. bunjul. Bunjul berapa? Bunjule mbah pirane wis bunjul lah wong sing gubuke wis apa jenenge 91 dina kok Gubuk tanggal selawe gubuk. tanggal 20 Januari. Heeh. Iki apa jenenge nandure sasi rolasan iki. Tanggal 6 Januari. Wong sing kono tanggal 31 Dek. Januari, Ono apa jenenge Desember 2024. Ngene bae kono. Desember. Tanggal 30 tanggal 31. Oh, sing iki Januari tanggal 6. Tanggal 6 tanggal 7. Saya tak delok engko ning anune HP tanggalan sing bener.